kersa ya mboten kersa. Malah nggih. Anjir minangkani pamundutan saking Pak Edo. Anjir. Sampun katuran sinareng. Alhamdulillah. Adik-adik sis. Mbah Suminah nggih. Oh Mbah Suminah. Mbah kula todanan. Ayo, yuswane pinten niki? Yuswa. Umure pinten umur? Pun beru. Lah nggih pinten? Beruhe pinten? Umure beru. Wong niki riyen niku kanca sekolahku TK kok Mas, piye to? Lah ya, Mbah niki pinten, Mbah? 70. Oh, nggih nembe 70. Kula pun 80 lho, Mbah. Susuk niku, Mbah. Susuk ya. Nggih, Mbah Suminah ngersake napa niki? Oh, sambel kemangi. Jenengan saged? Saged lho. Ayo, lho, riyen mesti niku sindan nggih. Ayo, Mbak. Nggih. Kemenyake ra Kale karuan. ngeten-ngeten lho ya. Nah, wajane tesih komplit lho, Mas. Aku wis sompong lho. Bicara dek nome nang ngentekno musisi ngene ya. Ngono ya, Mas. Nggih niki kula aturi langsung nggih. Kersa nyanyi kalih kula. Nyanyi. Kersa Mas, alhamdulillah. Oke deh. Nggih, monggo Mas Iwan. Budaya kewaya segane Mbah Suminah. Goyang dong. Oh, ngono ya. Ya. Goyang dong. Jumeneng apa pinarak? Oh, pinarak mawon. Nggih. Oh, ngaten nggih. Mangke ndak rontok sedaya nggih, Mbah nggih. Mboten mboten. Gracia Mursali. Dewanti Production. Di penanggihan kalian tunggu. Ayo joget, Mbak. Ayo, Mbak. Mbah Suminah. Ayo. Goyang dong. Goyang dong. Ayo, Mbak. Asale, Mbak. Nah, kemandek mboten?
Pak Dalang. Maaf, Pak Kendang. Lihat saya. Pak Kendang. Oh, sing ngarep sing guri. Sing guri kok. Batinku sing ngarep tak ingeti gak gelem ngingetin dudul ya apa iku. Batinku. Nggih, niki Mbah Uti saged napa mboten? Cobi. Ngoten. Sapi ngoten ta. Enak ta, enak ta. Aku kan pengen reuni di sini nek nyanyi bintang kecil karo aku ning ngarep kae lho Mas. Iya. Nek saiki kan goyang dong ngono ya Mas ya. Mbak Suminah goyang dong. Mbak Suminah kedhik nggih. Enak ngoten nggih. Nggih, sithik. Alah nek ngoten lho. Monggo sedilu ae, sithik ae monggo. Ngoten tak monggo. Ya. Alah kepleset sithik. Ayo. Mboten sae isin. Isin aku. Wonten putrane? Oh, bukan apa-apa kesane tambah. Ya tambah nggih. Tambah umur ya, Mbah. Ayo. Sehat terus pokoknya nggih. Niki kula lajengaken. Jangan asal Sambel kemangi sampun katuraken kalian Mbah Suminah. Lagu entek kaya jek nyawer ae kaya. Nggih. Ade matur nuwun sanget Mbah Suminah. Mbah Suminah sampun katuran. Niki wau teng mriki rada error nggih. Anjing mboten apa. Sarengan Diwanti Production. Tak grayangane ya Mas. Anjing ugi pinanggihan kalian uga adi rental profesional. Amin. Nggih. Pak Karnoto niki. Nggih. Niku diingkopke sithik ah, Pak. Lah, ketoke kok pasrah niku lho dah. Nggih. Amit nggih, Pak. Bu, Ibu pundi, Ibu? Ibu ngampil sekedap nggih? Nggih. Nyuwun sewu, Pak. Nggih, Pak Noto nggih. Walah, nggih. Pak Noto niki ngersake napa ampun sing angel-angel lho, Pak ya. Nggih. Mangke riyen to, Pak. Niki lho Pak Noto riyen nggih. Ngersake napa? Nggih, manut ngoten ya. Loh, tenan. Nggih, manut bapake niki lungi teng asmara. Saestu. Tenan lho niki mumpung nanggap piyambak lho. Nggih, saestu. Nggih, nggih pun. Pamendutan saking Bapak Karnoto. Lelagonipun
wonten Lungiting Asmara. Begitu dumateng para tamu undangan kakung Miwah Putri. Ingkang hadir wonten wewengkon Dukuh Gang Malang Jakenan Pati Bumi Minatani Jawa Tengah Indonesia. Ugi mangke pamundutanipun saking Bapak Suhan. Nggih mengke dipun teguh. Pak Suhan. Pak Suhan wonten Setya Tuhu. Sampun wau Kang Mas. Setya Tuhune sampun wonten Nyidam Sari. Oh nggih mangke Kelinci Ucul. Nggih Kang Mas. Dipun tenggo setunggal bapak setunggal. Niki kula ngadeg boten napa-napa ngeten nggih Pak kersane ketinggal sedaya kan kula ber ngeten nggih. Dadi ibuke nggih ngertos. Ketinggal sedanten. Nggih pamundutan saking Bapak Karnoto setunggal lagon Lungiting Asmara saringan Dewan Tim Bapak Production. Bapak sing Pak sinten paring asma? Pak RT nggih, Pak RT. Nggih. Ugi kasangyung nugroho adi rental profesional makarosangan gas nyampur sari. Monggo. Ugi kasangyung Dewan. Monggo Mbak Bila Kesok nyanyi piyambak saged Pak RT. Pak RT saged. Goyang dong. Bapaknya sakit? Ayo Bu, beres goyang Bu. Joget Bu. Bapak, RT. Pak RT. Takut dong. Monggo. Goyang dong. Ayo dong. Aja tonggeng lo ya. Ibu ikut nyanyi boleh? Boleh sambil nyanyi. Sakit. Oh betul. Nyawer mawar Mas. Res nyampur sari. Seprenengganku ngenteni janji iki prasetya hati kadung tresno seliramu
Monggo, iki mboten ana sing ngrencani. Monggo, Pak. Lah iku Ibu, monggo Ibu. Sinten wae monggo, monggo. Pak RT. Monggo, Pak RT mboten kersa. Sendo albumnya yang punya Lungiting Asmara. Niki saking matur suwun akeh kok bilih ngersake malih nggih Pak nggih. Pak Niki mumpung RT, nanggapi ambek Bapak Karnoto, ugi Bapak Dewanti Production, wonten Nugroho Audirental Profesional. Kudu dumateng para tamu undangan ingkang hadir wonten wewengkon Gang Malang Jakenan Pati saringan Grass Music Nyampur Sari. Monggo Pak Daru. memenuhi permintaan dari Pak siapa Mas? Daru. Oh Pak Daru.
salahku iki apa dosaku iki matur suwun lagi terima kasih yang lagi Amit ya Bapak. Alun emas sembilan tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu kangge rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu ra nyono kowe lali karo aku loro atiku keloro rasane nganti nembus ing dada tangisku iki mergo kowe sing jari kebangetan opo salahku iki opo dosaku iki Grace sing kamu sange Anjir yang pamudhutan saking Bobot Daru, Bayu Ari, salam rumiyin kujudung wateng para tamu undangan ingkang hadir wonten wewengkon Gang Malang. Jajanan Pati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam juga adikku yang dihitam ya Mas ya. Ada sama Dewanti Production, ada Nugroho Aldi Rental Profesional, Talse Sesarengan Grace Music, Nyampur Seri. Satu lagu Kelayang Melayu Monggo Bapak goyang lagi bro. memenuhi permintaan dari Pak Pardi. Bapak Pardi yang dari Garut. Ono tangis kelayang Melayu tangis sewa kang wedi mati. Monggo lho Bu. Kedongono Ibu penyanyi. Jenono yen wis mati bangsa uluna ditumpake kreta Jawa rodane rodo manungsa ditutupi ambian-ambian disirami banyune gembyar Duh Gusti Allah kula nyuwun pangapura ning sayange wis ra ono guna matur suwun ibunya lagi
mongso urunga ditumpake kereta Jawa rojane rojo manungsa ditutupi api yang disirani banyune kembiar duh Gusti Allah kula nyuwun pangapura ning sayang wis ra ono guna tumpake kereta Jawa rojane rojo manungsa ditutupi ambyang-ambyang disirani banyune kembyang Gusti Allah matur suwun Ibu kula nyuwun pangapura ning sayange wis ra ono guna Oke, satu nama permintaan kelayang-layang. Yang punya kelayung-layung satu permintaan juga dari Bapak Parti Matur yang suwun dari ya Bapak Garu. nggih sama Ibu. Kalau tadi ada Ari yang hadir dari kawasan Kota Tayu perbatasan Jepara, kalau ini ada Kota Pati perbatasan Rembang. Coba kita hadirkan satu albumnya Dalan Anyar Terbingkis buat sedulur-sedulurku, saudara-saudaraku yang punya Gang Malang semuanya. Ada Dewanti Production, ada Nugroho Adi Rental Profesional, wonten Eva Katulistiwa, Tasih Sesarengan Grass Music, Nyampur Sari. Kembali terus selamat malam semuanya buat warga Gang Malang. Dewi selamat Jangan malam pakai. Bapak Ibu semuanya juga tamu undangan ya. Kembang telepon sing